Dumateng para pirawuh pilenggas sedaya dipun piyambaraken bilih lakon ingkang badhe dipun lakonaken wonten dalu punika inggih punika tumuraning wahyu katentraman. Sepidah malih mendhet lakon tumurane wahyu katentraman. Adicara lum tinampen tokoh wayang saking Bapak Lurah, Kepala Desa Ngadiboyo, Bapak Aris Tri Rahindra Sarjana Pendidikan dumateng Dalang Ki Cahya Kuntadi saking tlatah Solo, Jawa Tengah dipun semanggaken. Dumateng para pirawuh pilenggah sedaya ingkang tansah minulya selamat mirsani adicara pagelaran wayang kulit ringgit wajojal Suryo kalian Dalang Ki Cahya Kuntadi saking tlatah Solo, Jawa Tengah kanthi lakon tumuruning wahyu katentraman saking kawula milani awal adicara pengaosan dalam rangka bersih dusun Desa Ngadiboyo hingga adicara pembukaan pagelaran wayang kulit mbok bilih wonten kladukipun atur ingkang kirang merani dumateng penggalih panjenengan sami kawula nyuwun agung engsih samudha pangaksama ingkang sak ageng-ageng pun. Akhir kauli idina syiratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.
aja salah minyo. Brengengeng kumarenggeng puji dikir mantra rahayu hangling gomurda mring Gusti ingkang Maha Nasa
mrih Iwana Basuki jagat saisine Surasudira jayaning Kanangrat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti lumereke mangsa kala gumingsire kang wanci gumelar negari Ngastina wis ngancik jaman Kalimataya kali tegese jaman Mataya mengku swaraos obah owahing jaman labet Ngastina ngancik sabibaring perang agung darah Barata Pandhawa lan Kurawa ing madyaning Tegal Kurusetra ingkang sinebat Barata Yudha Jaya binangun sanadyan wengi sing peperangan namung 18 dina parandene wenang sinebat perang ageng labet kathah para ratu Brahmana satriya ingkang gugur ing madyaning Tegal Kurusetra Pandhawa ingkang minangka dutaning adil anyebar dharma suci ambras protok sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa samana wis boyong para Pandhawa mring Praja Ngastina dene ingkang asta pusaraning adil jumeneng Narendra nenggih pambayuning para Pandhawa ingkang jejuluk Prabu Puntadewa ya Darmaputra Yudhistira ya Prabu Kalimataya wauta ing mangke Sang Prabu kepareng miyos siniwaka lenggah ing dampar denta parandene amung anjegrek datan mubah datan musik wadana tumungkul netra kumembeng awit rumaos kebak ing dedusan hungguling para Pandhawa ing Tegal Kurusetra mawi pangorbanan para ratu satriya dwija para pepundhen ingkang dados ancik-ancik kajayaning para Pandhawa mangkono tanggap ing sasmita nenggih Narendra Ndarawati Sri Bathara Kresna miwah Narendra ing Mandura Prabu Baladewa sigra angudi cara mrih lejare kang lagya nandhang Sungkawa Narapati Dharma putra myangari Ngaritan jaya maturing raka
maturing narendra harim murti dan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat sahana nekang kanang sih mring dase maweh buka sawagung mang ciring delahan agung pinujeng ari
dalah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Yayi Prabu Ndawarawati kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu kepareng amiji dumateng ingkang rayi. Gusti apa pranatan adat lan budayane negara Ngastina sakbubare Baratayuda kuwi dadi kaya mengkene iki. Ingkang Koko Prabu kersakaken kados pundi? Duryudana kuwi elek-eleke ratu. Duryudana mbiyen kuwi nista-nistaning Narendra nanging nggon tata krama tata susila udanegara Duryudana mbiyen isih ditindakake. Tegese saben-saben biyen iki pun Kakang sowan ana ing negara Ngastina kene aku mesti disubya-subya, aku mesti dikurmati. Nanging bareng ripalungguhan iki Baratayuda wis rampung, ratune salin. Lah kok adate ya beda. Ingkang Koko Prabu Mandura kersakaken kados pundi? Coba to gagasan. Pun Kakang lan Siadi wis sawetara suwe ngadeg ngayer-ayer sowan ana ing Stinggil Binatarata negara Ngastina. Wiwit jam 8 esuk iki wis jam 11 parandene kok ana dayoh dibagekake wae ora karo sing duwe omah. Gusti aku tak takon, yen pancen Baladewa lan Kresna ning kene ora ana gunane ayo mulih. Semut ki basa aluse apa to, Yai? Napa to? Semut. Menawi mboten lepat, semut niku blakiti. Mila nika lak wonten pocapan untaping prawadyabala prasasat kaya sela blakiti, sela watu blakiti semut, kaya semut mungging watu ingkang dalidir datan wonten kendhate. Semut blakiti. Ya. Yen pancen ngono ayo ripalungguhan iki wedange ndang diombe tinimbang dirubung blakiti. Bubar kuwi ayo mulih. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Katuran pinarak ingkang prayogi Koko Prabu. Kawula nuwun sewu, Yayi. Yayi Kalimataya. Menapa darunanipun dene kawis tinggal rengu ing penggalih. Pandhawa sampun paripurna angemban dharma jejiban suci leladi dumateng keparenging Jawatadi. Mbrasta tok sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa. Yayi Punta. Nyuwun pangapunten menawa kinten-kinten boten klentu ing patrap dene paduka namung kagubel ing raos Mrudatin. Menawi saking pamawas kula kedahipun paduka Yayi menika memuji syukur dumateng purbaning Gusti ingkang nyipta jagat awit pinaringan kajayan ing madyaning Baratayuda Kurawa tumpes tapis tanpa sisa parandene Pandhawa wetah boten wonten ingkang cicil. Yen pancen ingkang raka kekalih menika sampun boten wonten paedahipun wonten ing negari Ngastina mriki daya-daya ingkang raka nyuwun pamit. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana mbre
sekar kadung ngaskan danyo aweh raras renaning driya kawula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati tuwin Koko Prabu Mandura Jimat sesemban kula ing Marcapada dumugi ning Delahan Diagung pangaksama paduka Koko Prabu diniri palungguhan samangke ingkang rayi tilar ing tata krami babar pisan mboten asung pakurmatan awih inggih saking arawuh paduka Njeng Koko Prabu Sarimbit nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa Koko Prabu Blaka Suta blak kotang terus terang awit ripalungguhan samangke kula sakadang Pandhawa rumaos kebak ing dedosan lan dados sumbering kacintrakan nadyan kathah ingkang mastani bilih Baratayuda menika perang suci nanging nyatanipun Wentala kejem sarta wengis nyatanipun kathah nuwuhaken pangorbanan saking para sepuh bapa guru kadang putra sentana miwah para kawula ingkang tetela boten ngertos kentang kimpule sarta pojok plereting lelampahan pating jerit rereyongan inggih awit saking wengising Baratayuda kanthi mekaten Koko Prabu tetela lamunta kamulyan lan kajayanipun Pandhawa wonten ajanging Baratayuda menika ancik-ancik bangkenipun tiyang sanes Koko Prabu mbarep kakangku Werkudara piye di ndak jaluk kanthi banget kowe aja ngeling-eling lelakon bab Baratayuda kowe aja susah kowe aja nangis sing jejeg imanmu sing sentosa rasamu yen kowe tansah ngrembug lelakon sing wis kawuri aku dadi kelingan Gatot mati dadi korbaning Baratayuda Werkudara ki apa to kuwi kowe iki satriya dudu bayi ing atase gagah gedhe dhuwur kaya ngono kok gembeng sing mati ki ora mung anakmu Gatotkaca wae sawangen anake Janaka kentek gusis maratuwaku Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka kaya seda aku ora maido sepira sedihmu merga ditinggal mati karo si Gatotkaca ning mbok aja nangis sebab apa yen kowe iki njur nangis ngono kuwi aku iki dadi melu keronta-ronta
ora sumbut. Nuturi menging kancane nangis kok malah nangis dhewe. Aja nangis. Nggih, nggih. Nuwun sewu, kula matur nggih Yayi Punta. Monggo Koko Prabu. Kula kinten namung jalma pinilih. Namung jalma pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan. Kula wangsuli atur kula namung jalma pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen saklebeting kesusahan. Kula turu enget Yayi. Tekliwering kahanan mobah musik ing swasana menika mboten badhe owal saking pamerdining Hyang Agung. Mulat gelaring perang Baratayuda menawi karaos Pandhawa kebak ing dedosan Tegel Tega Mentala dumateng sedanipun para sepuh kadang lan para putra. Nanging menawi saking petang kula Pandhawa menika satriya dutaning adil ingkang kajibah angayai Dharma Suci ingkang datan kalepetan ing dedosan dasaripun. Ingkang angka sepisan Pandhawa mboten wenang anduwa kodrating pepesthen bebasan kridaning ati datan kuwawa mbedah garising pasti budidayane menungsa tangeh sembada nyundul purbane kang kawasa. Menika setunggal ewadene dasar ingkang angka kalih. Baratayuda mekaten dados sarana kelampanipun ujar utawi kaul tagih tinagih miwah rampunging utang piutang. Dene jangkepipun angka 3 Yayi. Baratayuda menika dados sarana sirnaning budi candala icaling watak murka sarta musnane hambek angkara tindak siya ingkang sinandhang dening para Kurawa. Mila saking menika Werkudara lidengah kanggo apa? Perkara kowe kelangan anak aja kok pamerke pun Kakang. Aja nangis. Ampun to jenengan. Perkara kowe kelangan Gatotkaca aja kok pamerke Ratu Ndarawati. Aku ora pamer pancen kanyatane kaya ngono. Wis. Sing wis niku jenengan niku lho. Anakmu bergagah dadi Kusumayuda mbebela negara minangka betenging adil lan bebener kuwi Gatotkaca. Tegese matine anakmu kuwi mati utama merga ngrungkepi karo bebener lan kautaman ora wurung lamun to munggah ana ing tepet suci bakal pinaringan kasuwargan jati. Kaya ngono kok ditangisi iki piye? Saiki beda karo Kresna, beda karo Ratu Ndarawati. Kira-kira kowe iso apa ora nglakoni karo kaya Kresna iki? Gatotkaca mati dadi Kusumayuda balik iki. Anakku Bama Narakasura matine ora ana tangane sapa-sapa, sing matene ora ana liya kejaba bapake dhewe ya Ratu Ndarawati iki. Kowe iso nglakoni ngono kuwi? Mula ripalungguhan iki kowe tak wenehi ngerti mbiyen kuwi ana cerita, ana sejarah. Dudu sejarahe menungsa, dudu sejarahe dewa, nanging lelakoni nabi. Ana salah sawijining utusaning Gusti ingkang nampa perintah saka pangeran supaya mateni mbeleh karo anake lanang. Nadyan to abot dikaya ngapa, nadyan gedhe dikaya ngapa katresnane bapa marang anak, ning gandhengi perintahe pangeran tartamtu bakal ditindakake. Nalika anake bakal dibeleh, salin wujud dadi wedhus. Mula nganti ripalungguhan iki ana pengetan kurban. Nah, apa to maknane kurban? Menungsa kuwi aja banget-banget nggandoli marang babakan kewadakan utawa kadonyan. Anak bojo derajat pangkat bondo donya sawah amba Tegal Jembar kuwi
peparing saka Gusti, titipan saka pangeran. Yen sewanci-wanci pinundhut dening Gusti, aku lan kowe ora bisa awa sarta grundel. Jang Pantara Patri amung cipta kulon ing tanoyan kesi mila katur ing kang cundha maneh parasasat rageng ulun kang sumembah mung wing padanta Prabu nenggih satri Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata kepareng tindak wonten ing Stinggil ingkang putra cumadhong dawuh Kanjeng Ibu Puntadewa ndak pundhut kautamaning para Pandhawa ingkang mawa pangorbanan semono akeh. Aja nganti muspra lan musna. Kautamaning para Pandhawa ingkang nganggo cagak balungi wong pirang-pirang. Kautamaning para Pandhawa ingkang siniram tetes gedhi wong pirang-pirang. Gegeh gunakna kanggo srana memayu-hayuning jagat raya. Pandhawa aja nganti kendho lan ngrokro. Anggone tansah nyebar dharma suci mulyake kawula dasih Pandhawa. Oh
paduka jimat sesemban kula ingkang putra ngaturaken panuwun dene paduka paring tutur sarta piwucal satemah saged angasrepi manah kula sarta sedaya dawuh paduka badhe kula ginakaken kinarya pepakem anggen kula badhe angayahi darmaning gesang. Syukur bagi sewu. Ya mung ngene ya kula. Ana bab ingkang ngandadekake cingak ing rasaku. Wiwit Pandhawa sak kulawarga boyong marang Praja Ngastina. Nakula sedewa mapan ana ing Mandaraka. Nanging ya kene adimu panengah Arjuna kok ora kumpul karo para kadang banjur menyang endi lungane Permati punta. Pramara nangos wamya ngambreng kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalakung risang kanda wastrat maja lang lalu angulati Surya mangrang sang waya kumyus amara waya anto jagat diwa Bathara wayah Bathara jagat Kanjeng Ibu babar pisan ingkang putra boten ngawuningani bab kawontenanipun Yayi Arjuna Kanjeng Ibu. Babu pundi? Werkudara piye? Perkara lungane Janaka ora usah digoleki. Kabeh sing lungguh ning kene iki wis apal watake Janaka. Sabubaring Barata yudha biyen Pandhawa boyong marang Ngastina Janaka gendring dhisiki. Manjing ana ing kedaton kadilengleng pinuju suwung. Aku iso nggambarake dina iki Janaka lagi gendhengi bebeki goleki Banowati. Koko Prabu Dwarawati bab menika kados pundi Koko Prabu? Ingkang paduka kersakaken kados pundi Bibi kalilan ingkang putra cumadong dawuh. Ngene Kresna. Ripalungguhan iki anak Abimanyu klawan Utari wis lair lanang. Udakara meh sesasi durung pinaringan senjata nama. Sakgugure Abimanyu ya mung Arjuna sing wajib paring pusaka nama. Kula putraning sun siraiku panwas wanci Yayi Puntadewa cumadung dawuh Koko Prabu sejatosipun ingkang apal sanget tumrap selaganipun Yayi Arjuna menika namung kula Yayi
Mila saking menika daya-daya ingkang raka nyuwun pamit. Sarta nyuwun panjurung pangestu. Daya-daya ingkang raka Ndarawati lumengser saking sasana. Anganti wangsul Yayi Permadi sampun ngantos kedelarung-delarung lirwa ing sesanggeman. Inggih Koko Prabu yen tetela kados mekaten kula ngaturaken gening panuwun sembah kula ingkang umiring Jengkara Paduka. Semanten ugi kula Yayi daya-daya ingkang raka Mandura nyuwun pamit Yayi. Inggih nderekaken wilujeng Koko Prabu Mandura. Bibi kula nyuwun pamit Bibi. Kula nyuwun pangestu Bibi. Ya. Muga-muga lebda ing karya Narayana kelawan kowe Kakrasana. Padang bulan kegencaran Kali
nyat langning kalangwana gelar pandamuncar tinon ler kakonang sorem sorotetan padang mangan jur lakuning angin gugur agraning harga guru gurnitore kagere-gere harag bumi prakampita padula mangamba-amba udan deres wor lan lesus sindung riwut magenturan kanthi ingkang cinarita ora kaya kang mapan wonten telenging wana ingkang agak-agak sekarat nganti kaya kunarpaning buta. Sikropala kang umingal prang campuk samya medali kuncang kancing langit kelap katon lergin canging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik ngalumpruk datan darbe karkat anggo gumlit taklir bangkene yaksa rik molukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambing loyom suku kanan kiring pukah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit rontang ranting badan sakujur dedel duel ajur ramoh lah menika ta warnane hinguni Narendra Ngastina ingkang ngumbar kamurkan tetungguling para sata Kurawa nenggih Sri Duryudana.